Halo guys. Halo. Selamat datang di Sukiem Vlogger. Sukiem Vlogger. Jangan lupa like, komen, subscribe. Mbok Kiem channel. Iya. Kita hari ini mau sepil duren. Iya. Duren. Guys. Masya Allah. Ini ada yang besar nih teman-teman. Duren nih, gede-gede nih Sukiem. Iya, tangguh Pak. Iya Pak. Lah mung klumpuk pirang dina iki, Mbak? 3 dina. Kowe nek jikuki wayah? Ya jahe niki. Berarti iki jenenge kan jikuki. Saiki jikuki. Ayo kalian mau ikut keseruan mengambil pohon duren. Pohon duren. Mbok Kiem. Nggawa apa? Pecekek. Bawa pecekek. Ayo gas ngono, Mbak. Gas. Yo. Agar genah pohone. Arane debus Mbok Kiem. Kita sepil. Wah, pecekek iki panasi sik. Dipanasi sik. Wang. Awen panas sik. Ben munggah holine. Ayo guys, juke duren aku ngono, Pak. Ayo guys, juga duren aku. Nek aja do njaluk. Nek aja njaluk, nek rene tumbas. Yo. Ya sarwet. Nih guys, pohon duriane. Eneng ora, Mbok? Wong tipe. Oh iya guys. Yo. Sik. Yo. Yo. Satu. Yo. Yo, iki neh. Oh iya. Yo. Iki guys. Yo. Ndi? Yo. Kae Wow. tindur kae. Woi. Yo. Masuk no. Masuk. Nih guys, pohon nih. Ada yang masih kecil-kecil itu. Ini pohon kedua. Pohon kedua ada enggak ini teman-teman? Lagi cetok loh. Landak, Mbok. Landak. Landak apa? Lah iki nek ngerine iki. Matamu iki durian kok landak. Oh, Tuh. teman-teman. Besar ku ya, Mbok? Besar. Masih enggak? Masih. Endi ya? Ini. Oh iya. Endi, Mbok? Endi? Tuh. Kayak apa? Lah iki nek iki pecah iki ya, Mbok. Keneng pang ya ya. Oh iya. Endi? Iki. Masuk ora? Wah, masuk. Mantap. Dari 2 pohon dapat 4, tapi enggak pasti ya teman-teman jatuhnya. Kalau durian Iya. itu nunggu jatuh. Ya jatuh gak enak. Nek kok ora ditaleni, Mbok? Eh? Kok ora ditaleni? Wah, dure semono. Rugi nek dikuki. Soalnya enggak banyak juga, tapi ini wis wayah panen. Sekarang le akon. Ditak rutane dhewe. Nek ning ngisor ngene iki. Nek ning ngisor ngene iki wis ngerut. Ya guys, Alah, tak golek meneh. ini baru dapat 4. Ini pohon ketiga ya, teman-teman. Eneng ora? Oh, lha iki. Oh iya. Ayo delik nggone. Masuk. Masuk no? Ndi? Oh iya. Masuk. Oh. Wah, iki tak peceke. Loh, iki teman-teman. Masih. Iki, Mbok. Tuh. Iki lho, Cah. Ndi? Yo. Gede durene ya. Sik gawa gak pirang wit? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Ya. Yuk. Perang. Waduh. Wah, nyepiske iki sih. Ya? Nyepise. Nyarpis ke? Iya. Tinggal. Wah. Alpukat. Ndi? Tuh.
Mari-mari. Tuh, Lah ana wit pelem kak ning wit pelem ya, Mbak. matamu kuwi. Lah apa kuwi? Apokat. Apokat kok ya. Lah iki awak iki teman-teman. Lah iki, Mbak. Wah. Eh, Bocah kok ning kene. bocah kok ning kene. Terus apa kowe mau? Ndi? Hmm. Pecekekmu kebak, Mbak. Iya ta? Wong gaya kok. Yo, sampe gede kae. Matamu kok. Neng. Nang. Cepat ya sih, Mbak, teman-teman. Oh, sama gede kok. Gede. Wah, semua tuh ya, Pak. Tinggi banget. Kan tuh. Hasil lah. Iki durane gede-gede rek kene ya, Mbak. Gede banget. Hmm? Gede. Neneng ora? Dur galeng ya kae apa? Ketok kae lho dek kene. Ayo ketok kae lho teman-teman. Oh, iya. Wah, gede nih, Ki. Kelihatan toh. Oh. Besar sekali, Cah. Wah, istimewa nek kuwi, besar. Besar teman-teman. Oh, Entek kuwi serawah ini. wong iki gol, berarti lari kok. Iki kok rawuh kok. Oh, iki sik rawuh. Alhamdulillah untuk hari ini ya, Mbak, lumayan. Iya, lumayan kene nggo nempur. Nempur. Tumbas beras. Neng. Tuh, Tak surnya. kuat. Dari telur pecat. Rawat. Lawas. Loh, kadang gendut ke? Iki yo, nang gendut yo. Ora. Endi ora? Ora wis dawa iki. Wis enak, wis kena. Yo. Mbak, Halo. wis ya bala. Ya. Renji Kuwi kuwi duren wis rampung, aja lali krepsep kres. Oh, like, like, komen, komen, sas, krep. subscribe, YouTube YouTube, Mbok Kiem Mbok Kiam channel. channel. Mbok Kiem Well.